dangu mboten kepanggih. Jenengan kok tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus. Nggih, wis iki sing mari ngentek-ngenteki dhuwit ngene iki. Lha ten napa to? Mboten kula niki wong lanang yen dirayu wong wedok niku gampang ram ndak isanan kula niku. Lah nggih lah wong ket wau lho kula dugi jenengan ming lirik ngoten lho kula ya prayo sungkan kali ibu. Ngeten lho, mergo ngeten Mbak Prigel. Dadi kula golekne timing sing pas. Lek limbukan keadaannya terlalu huru-hara. Nggih, leres. Tur enten pelawake. Lek niki pancen engko Mbak Prigel iki tak prioritaske nggih goro-goro men iso maksimal. Ben iso celak kalian jenengan? Napa? Ben iso celak kalian jenengan ngeten iki. Iya, lek cedak kalih kula ngeten iki iman kula kuat, Imron sing ra kuat niku. Oh ngeten. Berarti kula mboten nyedak-nyedak jenengan mawon nggih. Sik kula arep ngobrol kali ibu. Ngene lho, Pak. Iki anak wedok, anak awake dhewe padha karo. Aja mbok jarake kaya ngene. Lek karo sampean iki ora cocok. Cocoke karo yoga-yoga. Kalau sing ndang cerong lho. Prigel kok anggap apa? Anakku. Lho, sampean kudu ngerti. Piye? Kudu iso milahke anak-anak butuh-butuh. Waranggana ingkang sowan ing dalu menika wonten Sapta Widuwati. Sapta niku 7. Widuwati menika waranggana mepet kalian Petruk menika bintang tamu. Ning Nadyanto bintang tamu anggenipun setia kalian Piyayi Jarak, anggenipun setia kalian Madangkara ya sangat luar biasa. Biasane bintang tamu mung limbukan tok bar kuwi minggat. Lek genduk Prigel iki ya weh. Wong tak takoni ngantos napa mangke limbukan napa goro-goro mboten Pak Dalang. Pokoke nganti mangke mbubrai debok kula tumut. Matur sembah nuwun. Pancen ya cilikane mbiyen tau tak emong kok mbiyen bocah iki kok. Mbuh wis pirang puluh tahun kepungkur. Nalika semono iku lho sik rung duwe anak apa piye, Mbak? Rung duwe anak ya? Dereng. Nganti saiki anak kula pun 4. Parantine mbiyen kaya ngono saiki kok jan kaya wah, Luna Maya tenan iki. Mulai dadi Luna Maya kok arile aku. Buatan wis tuwa neko-neko. Ingkang baken tetep sehat walafiat Mbak Prigel, matur nuwun panjang kuyungipun. Kalajengaken angka kalih menika Mbak Umi Hafifah domestik saking Ponorogo, saking Pulung. Nadyanto menika waranggana saking Ponorogo ning men ketok yen waranggana larang mangkate ya Kosala. Buddha bareng kalian kanca-kanca numpak bis biru. Lingguhe ngarep dhewe mergo yen ning warung pengin jajakne karo kanca kancane. Dasaripun bar tanggapan ning Banyumas rong bengi kok. Wah. Kumpuk undung rezekine bocah iki. Dene ingkang angka 3 menika Mbak Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Ingkang sakmangke nggayuh kawruh ngudi ngelmu wonten ing UNS. Semester 3. Semester 3 niku. Kalajengaken genduk Birgita ingkang saking Kota Tahu, Kediri. Menika sampun wis wisuda ya Bir ya? Oktober sesuk. Ya, alhamdulillah. Sok Oktober iki yen nyiarke sinden kudu Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Ngono kuwi. Mergo pancen ya perjuangane luar biasa. Tak kira dadi mahasiswa selama-lamanya. Ayo. Parantine kok iso rampung, alhamdulillah. Kalajengaken menika Mbak Tutik sapa kuwi? Oh, anu kleru tak kira Mbak Tutik. Mbak Chandra Mulya. Iki Mbak Chandra Mulya. Jane nalika si Umi terus si Winong terus Birgita dereng melu Madangkarai sing dhisik dhewe iki Mbak Chandra Mulya kuwi mbiyen. Wong sik SMKI dhewe wis tak cangking ngalor ngidul. Ayo nggih. Ning bareng sakniki leh ya ora sura ngene iki angel goleki si Chandra iki angel. Nggih. Wis apa-apa yen selo, anggere selo ngeten iki terus kula seseli ngoten mawon. Tegese melu kula ngoten lho. Kalajengaken menika waduh kae jan. Ibu kita Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosene jurusan pedalangan isi Surakarta.
kaya ngono kuwi. Wis dosen dadi sinden walah. Lah iki sing jenenge sing kakung seniman sing putri Seniwati. Kayane mlumpuk ngono kuwi. Ya, tenan nggih luar biasa. Bu Kesi matur nuwun sudah bertahun-tahun mendampingi seorang Petruk anggenipun derek nyibaraken budaya golek susu lan uga SPP kangge putra-putramu kabeh kae. Pamungkasing Pasiban menika Mbak Lia Sundari menika sapu kawat. Nah, ngibarate nadyan sone apike kaya apa mika apike kaya apa ning yen ora nek jensete yang kuat dan hebat mokal iso gemuruh suarane. Lho, jantunge wayang iki genset lho, wis to. Mbok ngaku panggunge megah, dalange apik, sindene ayu, lampune iki gemerlapan lek nek jensete, oh cilaka niku. Lah nggih, mula jantunge wayang niku genset nggih. Mula ya kekuatane Madangkara, sinden Madangkara mapan wonten ing Mbak Lia. Mila anggenipun mulai kesel awake monggo ngunjuk solar. Solarso. Iya mula awake saya mbembem bareng ngunjuk babakan sing BBM ngoten niku bareng sari kok malih kaya genset. Ora wedi. Terima kasih. Nyuwun larasipun pelok pathetipun barang rumiyin. Nah, wau wonten ing ngersakaken titipane anak putu. Nah, iki dhisikke sing klasik bar kuwi engko saya hot. Ngoten. Kula nyuwun bawanipun dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Dandang gula titipan. Menika pesan moral yang sangat luar biasa untuk kita bersama menjaga terhadap kelestarian alam dan isinya. Monggo Mas Taslim bawanipun. Kita amung acaos peling iwa kalimput marang turun nira kang nyambung sejarah kewajiban kang satu ngupakara murih mamarti kautaman mamre bisa ugi ngaturaken salam hormat dumateng Ibu Lurah Siwalan Bu Novi. Matur nuwun sampun paring oleh-oleh dumateng Petruk, mugi-mugi tansah berkah, amanah dan selalu istiqomah. Nggih, sembah nuwun. Ugi dumateng Pak Lurah Gontor, sembah nuwun. Kala kempenger sampun kepareng ngeteraken kula sowan wonten ing pondok Wali Songo nyuwanaken anak kula pun
Brahma Kesawa ingkang insyaallah taun ngajeng menika badhe nderek dados santri wonten ing Ngabar. Mugi-mugi dadi bocah ingkang soleh. Aja nganti kaya bapake. Ayo. Kula tak titipne rene. Ayo iki. Monggo Mas Aslim. Rumeksa titipanira anak putu pinuti mureh lestari payo padha nindakno Intinipun pesan moralipun alam saisinipun menika sanes warisanipun para leluhur rumiyin ning menika titipane anak putu sing kudu diopeni direksa supaya tetep lestari tangkar tumangkar nganti kapan bae. Ngono ya, Tru. Nggih, ngoten niku Mas Gareng. Kejaba saka kuwi gandeng awake dhewe iki mawali-wali sowan ning Ponorogo tetep ngaturake sungkem bekti marang para pepunden dalang ing Ponorogo mligine ketua pepadi Ponorogo. Nggih. Ugi dumateng Mbah Yatno, Pak Buguh, Pak Sento, Pak Manto, kadang kula Mas Guritno ugi ingkang kepareng rawuh kala wau. Nggih Mas Purba Sasongko. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, lan sedaya kemawon. Mas Mus Mujiono. Iya, kuwi ya piyai kene. Heeh, kuwi asline piyai kene. Ayo. Wis luar biasa. Pokoknya terima kasih yang sebesar-besarnya Petruk nderek macul wonten laladan Ponorogo. Heeh, Truk. Nggih.
pelok nenem. Nah, sing klasik tak dhisike luwih dhisik. Coba Bir, sampean nembang aja lamis Bir. Nah, nggih, coba. Ku ya pandonga. Sampean muga-muga le duwe pacar iki pacarmu aja nganti lamis karo sampean. Digoleki yo kuwi kok. Ning kudu diwalik sampean sing lamis karo pacarmu. Ayo nggih. Cobi buka saking bonang Mas. Ya, diaturake langsung kemawon. Aja lamis. Ya. Ayo. Ayo Mas. Jemenang Bir yo. Bocah berkarakter alus nyatane ya walah temenanan. Pinter bocah kuwi. Wong nek ceweke sithik ngene jane dhek pikirane ya neng kene jane. Nek ya mung sok-sok iki mergo terlalu menghayati, sok-sok malah lali. Ya. Mula yang terlalu menghayati iki malah sok-sok lali. Ya, kaya ngono kuwi. Siji terlalu menghayati, loro egolane terlalu kenceng. Ngono iki sok-sok nadane saya medun, saya medun, saya medun. Wong teko, ora teko. Ayo. Mbak Prigel saka kota Kediri, ku tak tang tak dang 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 dang. Yo. Sugeng enjing Mbak Prigel Pangayu. Sugeng enjing Bapak, Masya Allah. Dangu mboten kepanggih. Jenengan kok tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus. Nggih, wis iki sing mari ngentek-ngenteki dhuwit ngene iki. Lha ten napa to? Mboten kula niki wong lanang yen dirayu wong wedok niku gampang ram ndak isanan kula niku. Lah nggih lah wong ket wau lho kula dugi jenengan ming lirak lirik ngoten lho kula ya praya sungkan kali Ibu. Ngeten lho, mergo ngeten Mbak Prigel. Dadi kula golekne timing sing pas. Lek limbukan keadaannya terlalu huru-hara. Nggih, leres. Tur enten pelawake. Lek niki pancen engko Mbak Prigel iki tak prioritaske nggih goro-goro men iso maksimal. Ben iso celak kalian jenengan? Napa? Ben iso celak kalian jenengan ngeten iki. Iya, nek cedak kalih kula ngeten iki iman kula kuat, Imron sing ra kuat niku. Oh ngeten. Berarti kula mboten nyedak-nyedak jenengan mawon nggih. Sik kula arep pengen ngobrol kali Ibu.
Ibu sinten? Ya, nggih, kudu izin sik karo Ibu. Eneng apa to? Anu nyuwun sewu. Just info nggih. Hanya info, informasi saja. Oh kan kula dugi to, Bu. Nggih, ngono ngoten. Terus Bapak piye kabare sampean, Nduk? Alhamdulillah sehat, pangestunipun kula kan ngoten to. Iya, Nduk. Aku arep omong ngoten Iya. dawuh Bapak. Terus ngeten. Aku ki tresno banget karo ibumu kae Bu Kesi ngoten dawuh. Allah, alhamdulillah. Lho seksine yo enak kuwi lho. Nggih to jenengan lak dawuh ngoten ta wau. Seksine nggih belurah napa niku nggih nyekseni. Terus pripun? Aku ki biasane yo mesakne karo ibumu. Saking tresnaku karo ibumu ki aku mesake. Mantuk tanggapan kundur saka tanggapan kae nyang kampus nggih to. Pasan terus bar teko kampus terus sik ngomong anak-anak, sik nyepake aku pakaian nggih nganggo dalang ngoten tirose. Terus pripun to, Pak? Yo sirku ibumu ki tak golekne batur. Mosok Dek omong Nggih, lha niku batur sing pripun niku cobi jenengan klarifikasi kula ya ora roh maksude batur sing piye. Bapak. Dalem istriku tersayang. Ngene lho, Pak. Iki ki anak wedok, anake awake dhewe padha karo. Aja mbok jarake kaya ngene. Lek karo sampean iki ora cocok. Cocoke karo yoga-yoga. Kalau sing ngendang cerong lho. Rigele kok anggap apa? Anakku. Lho, sampean kudu ngerti. Piye? Kudu iso milahke anak-anak butuh-butuh. Lepas dadi anak ya anak, lepas butuh ya butuh, ngono kuwi. Ngoten iki. Tegese butuh kita berkolaborasi di dalam seni pertunjukan, ngoten. Sampeyan ora ngerti batur to mau karo panjenengan. Batur ku ora kok terus golek istri nae mboten. Batur niku pangembating tutur utawi pangembating catur. Tegese men enek sing dijak timbangan nggih omongan terus awake dhewe rapat utawa apa rembukan ngono kuwi. Nduk, bapakmu malam ini jos tenan. Jose pripun? Ora kena digodho pokoke malam ini. Kayak luar biasa nggih imane kok sok kuat ngoten nggih. Kuat tenan Dek. Dek arek karo Silvi Kumalasari ora gelem kok, Nduk. Oh mboten purun. Malah tekan dindi ora. Lah maksude wau pripun kok batur tirose lek Bu Kesi pas teng kampus jenengan ngene bature ning omah nggih momong Brahma kalih dan anak-anak lainnya ngoten wau piye? Loh, tegese iki sebatas yang membantu saya untuk mengelola rumah tangga. Lah ning kok enten embel-embele batur sing iso nembang kaya kowe, kaya Silvi, kaya Mbak Elisa ngoten wau pripun? Lah, lek gur nembang ora perlu golek batur, radio ke disetel tembange wisan. Ono kuwi. Ora kenging digodha. Nah, iki bapakmu saiki wis mendita, Nduk. Soale Dek ingin ning omah bar tak ancam. Heeh, mendita begawan Wisrawa. Masya Allah, matur sembah nuwun Ibu Kesi. Padha-padha Cahyo. Ngeten iki asline anu Mbak Pregel, saya sangat menghargai menghormati seorang wanita. Ngaten. Jadi mulai malam hari ini wis ket wingi barang saya tidak berani untuk njaraki wong wedok, ngene ora wani. Jadi wingi-wingi nganti saiki ora tahu. Delok ning YouTube ora nate aku njarake wong wedok. Lek sesuk sok mben mbuh kuwi. Mbok ngaten. Lek pas Ibu mboten ikut. Lek pas Ibu mboten ikut. Kok mboten ikut Ibu Kesi ning ndi selalu ikut. Selalu ikut. Melu terus. Kuwi ra mung hansip, ora mung satpam, dhek ning kene dadi Kapolri. Pokoknya A1 nggih. A1. Ibu negara kok. Nggih, matur sembah nuwun kagem Ibu Lurah, Ibu Soli Katul sinten asmane? Ibu Solikah. Malah katul piye? Ngapunten Bu nggih, Ibu Dakwatul Solikah leresipun nggih. Nggih, leres. Matur sembah nuwun tasik nenggani lho, Pak. Oh, mesti no. Niku rencanane mangke sak rampung ini pengen salaman kalih kula. Pengen foto kalih kula. Oh, ngaten. Jenengan iki kok genit heran karo Bu Lurah iya karo sinden iya. Beh, ora penak omonganmu. Kok genit aku wong ngene lho, Mbak, sing jenenge seniman niku lak kudu iso manjing ajur ajer gitu. Nang ndi serawung karo sapa ae kudu iso, karo pejabat ya kudu iso, karo kiai ya kudu iso, karo lurah ya kudu iso. Yen awake dhewe ora iso serawung. Dadi pertunjukan wayang ki tidak hanya ditentukan dari kehebatannya anggene ndalang, ning anggene serawung ki ya penting ngono kuwi. Ngaten nggih. Heeh. Apik kaya apa lek anggere ditelepon wong ora ngangkat, ya ora payu engko bakale. Ngoten niku. Ngene ya aja genit-genit karo sinden-sinden. Lho sampeyan iki lagi melu pisan iki ngelokne aku genit. Alah lek nyatane nggih ngoten njenengan sok-soke salaman ning ya ora gelem ngeculke, salamane pangga digegem terus ngoten niku. Lah katutan Alteco mau ora. Nggih. Nggih. Niki lho Mbak, wah jenengan iki enten pamundhut mang pilih dhewe.
Ini enten sing ngersakaken niki gubuk asmara. Gluduk asmara. Gubuk wah ayu-ayu yo jampeng bocah iki ora. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Niki saking keluarga di Jakarta. Asline Nggih. piyai mriki ingkang kepareng dados donatur. Menika nggih wonten ingkang ngersakaken bojo loro pun mangpilih sing pundi. Nggih, gubuk asmara nggih. Gubuk asmara ning sing kedua aku kudu dijaranke lho ya. Oh, oke siap. Kaya ning YouTube-mu kae lho. Hose-hose. Ayo. Aku iki langgar bintang tamune sapa iku kudu ndelok YouTube sik. Sipak terjange piye kudu tak sinau ngono kuwi nggih. Anu Mas, pucung Mas, pucung. Wah, pucung. Cuh. Kalau kok ngangge cuh barang niku lho. Ben lega kaya. Lah yang igel. Lah. Gel, ayo semono gel. Ayo. Lah nggih. Biyen iki salon wis semono. Salon. Nggih melati tok niku kan zamane melati kathah ngoten niku lho, teng Sanggul kan melati kebak ngoten niku. Niki lagu untuk jenengan lho. Nggih. Cahya iku. Sinten niku Lah sapa? Piyai katon merabu. Wis do bingung iki sapa iki? Sapa? Gagah turapi daksa sinawang tan hamba seni. Ketoke aku iki ketoke iki. Nitik saka cukuraku mulet iki ketoke aku. Bapak ya iya. Heeh. Ya mugi-mugi bahagia mulia. Tepuk tangan sidan-sidan untuk Pak Prigel lho. Kersa ndamel pucung khusus nggih aku tur mburi dhewe ndongakne apik bagya mulya. Bagya mulya. Sindan-sindane mbok gawe pucung ndongakne aku ngono. Mendina tak jak ngono ora. Muga langgenga kalih ibu nggih Pak nggih. Amin. Yes. Sinten niku bocah wadon ingkang asu ayu. Ayo. Dasar swara bergas trampil cantik milangoni muga prigel tetep dandan aneng salon. Allah jadi malu. Alah nggih. Jenengan wis tak anggap bapak kula dhewe lho, Pak. Wah, berat lagi wisan iki. Sudah ada batas iki malian. Nggih, niki tembangipun gluduk asmara. Gubuk ora kok, gluduk ora nggih. Nggih. Buka sinten niki? Jenengan. Kula. Nggih, terus kedua dijaranke. Sampeyan pae kudu ngene lho tangane kok. Kaya nang YouTube lho, ndapang karo ngene iki. Ayo. Coba kaya apa. Niki sing kendang niku sinten asmane? Mas Naufal niki. Mas Naufal. Lah ngerti ndak tak takon kaya wayang ae sampeyan ora. Lah kok bagus men. Wah. Terang nggih, nyatane nggih ngoten nggih, faktanya itu Faktanya bagus. Saya tak jenengan sik ijen to, Mbak? Ijen to? Lho nggih, kasih ijen di atas. Maksudnya panggung. durung duwe pacar to? Oh, belum. Alah. Loh, Pak Nyon Sewu, Apa? kita itu di atas panggung nggih, Ah. panjenengan sinden-sinden, jenengan di bawah punya istri, kula di bawah punya suami, yogo-yogo di bawah punya istri. Neng kalau di atas panggung kan kita profesionalitas kerja gitu. Betul. Jadi kita itu plat kuning, nggih sapa-sapa sing nyedaki oke-oke saja toh. Heeh. Lah plat kuning orang menyedaki numpaki barang lho, Mbak. Loh, bahaya. Mobil kae mikrolet kae masamu. Plat kuning ditumpaki ngoten to. Ora, nggih. Aku tak salaman karo sing ngendang mrene oleh to. Oleh ngono wis bebas. Mangke tak Menika Mas Naufal nggih. Nggih. Anu Sugeng Dalu kok bagus serap. Terus dia pacar apa burung niku?
Dereng. Sik single nggih, jomblo. Duda. Peh, istrimu kemana Thomas? Bisa meninggalkanmu yang seganteng ini. Ya Allah, mbok karo aku ae. Iya. Kuwi bojone kecemplung sumur terus diuruk pisan lho. Kok tegane? Lah panik kok piye iki piye ra iso nulungi uruk pisan. Mas, tembange gubuk asmara. Dalem. Sinten? Sing ngendang sitok ya pengen salaman nyun sewu. Alah, salamane mbok iya. Sing niki. Lho, iki teki. Nepeng ngendang. Niki lho, masyaallah sugeng enzi. Lho iki wis tuwek no. Ya anggere sinden ayu mrido golek perhatian iki. Sing gampang iki dilungah mridi tet. Ayo. Mas Noval. Lagune Gubuk Asmara. Kaya lek latihan awake dhewe mambengi lho Mas ya. Aja lali jaranan kae. Iya. Ning gubuk. Alah, sek kelingan ta Mas? Tabono sing penak lho ya. Iya. Wah, iki mau gabung ning Madangkarano langsung keruh iki keadaane. Lho, kan modele kula lek kancane keruh seneng nonton Pak. Kucluk ora. Ya Mbak Prik, ayo Mbak Prik ayo. Nyun sewu nggih Bu Lurah nggih. Alah nggih gojek. Alah. Ayo Mas ditambol lereng. Hengen sagak kebak tulisan warna abang tulis lakan senengi Gubuk Asmara biyen kae tak go hando matresno tanepo bantal tanepo klasa bat apeti keteman asmara gubuk kae panawari nganti besok ora bakal lali gubuk kae kedah cerita tengah wengi nganti kakak cerita sedetan sajrone hati Batang luntur saya merhati aku kowe dadi Awas. Yo. kelingan gubuk kae biyen tak lereng pengen sagak kebak tulisan warna abang tulis lawan senengi gubuk asmara
Jane ya dedeke ra sepira lho bocah iki. Ning nang YouTube kok ketok go wedi dhuwur. Lemu. Ayo lemu ayo. Jan. Jadi sak umi lho jane kok. Sak tumo. Ora, sak Mbak Umi ngono lho. Lanjut nggih. Yo lanjut dindani kuwi kok ya ana. Sedetan sajroning ati. Nggih. Sik iki mau cah loro Mbak Prigel iki pengen nembang si Mbak Winong karo Mbak Birgita iki. Selendang biru. Ayo, mau jare pengen kuwi. Ayo, tak apa-apa. Ayo. Tatapono janjimu selendang biru niku. Dudu. Pesane. Ngenange nami Den Milir. Nggih, monggo. Selendang biru sing ala sekarang no. Ya, oke. Monggo Mbak Birgita kali sinten? Mbak Winong. Mbak Winong. Ayo. Monggo, Jadi Mbak. tampilke artis-artisnya Madangkara. Superstar. Kula niki duduk napa? Lenggah sik, ra apa-apa, Nggih. istirahat sik. Nggih. Ya nang karo Birgita ya, gitu. Sudah iki njaluk ket sore kula pengen nembang niku, Pak. Ya. Ora apa-apa pokoke. Anggere manut karo aku wis njaluk apa tak turuti. Yo beres. Ayo. Ngapa tak kok pengen nembang anu selendang biru iki? Soalnya selendangnya biru, Pak. Lah, Oh betul, iya. Pak. Dan kontekstual ya. Bocah iki iso seragam, selendang ya biru, bayake biru. Ayo. Gitu. Nganti tekan jero. Ayo, monggo nembang ya. Mboten apa? Selendang biru yuk. Yalah. Mboten Atine apa? biru bisa rukun ngono lho. Nah, mboten nambah bir mboten biru kok jero. Ya gak biru. Udah ngopo to iki? Aku wis nutup ngangge bisa rukun masalah nekat ae. Pak Winong. Ndak. Udah koclok kabeh iki ra. Monggo Cak diaturake. Ayo, selendang biru Mbak Birgito dan Mbak Winong Ceryo. Ayo. Yo.
kasih. Wis rasah yel-yelan, wis tondang lungguh yel-yelan lho. Mesti kancane dilok-lokne nyapa lho ora. Ngono lho Mbak, ora manut karo aku ya ngono akhire to. Ayo. Menika wonten ingkang kesingsal setunggal, menika wonten satu nawala. Assalamualaikum Bapak Dalang. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih. Nyuwun tembang ilir-ilir kalian pepeling. Saking Bapak Lurah utawi Mbah Yono. Kepala Desa Manuk. Menawi ilir-ilir kala wau sampun kula aturaken nadyanto terbingkai di dalam lakon. Ning pepelingipun tetep kula aturaken minangka penutupan wonten ing gara-gara. Monggo sareng kemawon langsung kemawon pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Ya so, dados ya jeng jemen nduk. Umi Hafifah. Birgita Damino, Mbak Prike, ya Mbak.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Prigel, terima kasih nggih Mbak Prigel. Nggih, nggih, sing tindak sukses selalu. Nggih, nggih. Ya terus Mbak Cutne gelaring cerita. Nggih, bapak wis tindak ning Ngastina. Lah iya. Ya sawetara dhewe melu ngematke iki engko kira-kira babar lakon piye. Muga-muga ya niate bapak ingkang tulus pengin ngelikke wong Ngastina iki bener-bener dadi sarana rahayune negara Ngastina. Ya panjen kuwi panyuwune, Truk.